Atiku lara ya. Lah ngopo? Ati tinggal lu bojo kowe. Wes Mas, ora penting kuwi mare loro ati terus. Lah terus penake piye? Mending golek banyu jar kowe yo. Familia Karanganyar men, dangdutan, my country men. Ini orang mempayu surga, malah mong langun dewe, kaya bocah pekok uteke dadi mikir bangsa perkara sing ora cetha. Ayo ngumpul dadi siji, seduluran tekan mati. Karanganyar Yogyakarta jangan lupa